Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kawilujengan karahayon tansah sumadeng kasadi Ramadan ngarsa panjenengan sepur tamu lumeber dumateng kawula keluarga ingkang katang pametan budaya KSB amin Allahumma amin. Panjenengan para sesepuh para pinisepuh kanggo masuti dumateng pepayang kalpaman para tamu kakung sumawon wonten tamu karmatan kadang talumen kadang werda muda tumaruna ingkang tur katresnani puji syukur kawula panjataken dumateng Gusti Allah Kang Maha Kawasa awit sampun paring pinten-pinten kanikmatan kaliyan parizki saengga panjenengan para tamu dalesan kawula kaseginan jaring kawilujengan sehingga dalu menika tasih pareng angestreni pareng berkah pangestu kepal manunggal silaturahim wonten dalem keluarga geng Bapak Surono saking Bu Sudarti Kamengku wonten ing Padekan Jawa Pandak Sidoarjo Sragen ketan taluben sholawat sarta salam tansah tetep wonten ngarsa junjungan kita Bapak Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthasa kita tenggo-tenggo syafaat sampai tulunganipun benjang ing donya dumugi ing akhirat amin Allahumma amin. Panjenengan para tamu kakung Suman Putri mridhawuh keluarga geng Bapak Surono dalu menika kepareng nimbali keluarga geng Campursari KSB kang saking Jambanan pangarsa panjenengan Raka Bapak Lurah Weli marasowan dalu menika anganti gangsal vokalis pisan saking wewengkon Kebak Kramat Karanganyar Tentram diajeng Ari Jabret lajengipun tebih saking Jawa Timur saking Madura diajeng lho pokoke sing tak tampa alamate Madura Gua Madura ngendi ora ngerti nek Madura. Bareng tengah saking wewengkon Ngrambe, Jawi Wetan. Dinha Dremes. Saking Surakarta, Amadira. Pungkasan saking Bumi Intan Pari, Karanganyar Tentram. Vivi Voleta dalam Joko Pecok. Ya makarya sareng keluarga geng KSB pareng pinaran Kecok Rabi Sugoto. Kang katurut dening keluarga geng Bapak Surono. Lumantar kadang taruna muda sinar tanu wongon saha mirsani atur libur KSB Bola beton, bola hello, bola 1, 2